Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nderek nepangaken kula Anissa Rani Anggayasti saking kelas PPDB Kaliau Kalidoso kanthi NIM sekawan welas. Kula badhe mraktekaken caranipun miru Jarik Jogja Putri. Kangge njangkepi tugas busana Jawi. Jarik dipun wiru kanthi amba wiron kinten-kinten kalih nyari. Jarik menika ampun kesupen kedah dipun remes supados tekukanipun boten udar. Salajengipun cara miru ingkang dipun remes menika diambali malih. Bakunipun wiron kedah ganjil 3, gangsal, 7, 9 lan sakteruse. Kula ngginakaken wiron kanthi gangsal tekukan. Lan ing pungkasan ampun kesupen menehi jepet utawi jepitan supados wiron menika boten udar. Sampun cekap saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.